Soale orang gajeng. Hei, joget kabeh yo. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bar. Wes dagelane bar, mulai. Kok iso Kene iki ya patut wong tuwek diceneng kaya pemean. tuwek-tuwek Ngedan. tuwek-tuwek kok mutung iki karepmu piye? Ayo mutung, aku karo kowe iki kene iki kon ngibur. Menghibur masyarakat Wates ora kok padu, ora kok kerah. Kowe mau njaluk apa? Njaluk serampat pisanan. Aku njaluk aja dipleroki. Cokleroki. Terus Aku orek-orek. Orek-orek. Ya. Aku makan yo njaluk perahu layar. Ya. Kita kan menghibur. Ya menghibur ki ya sak tutuke. Loh, dadi sak rampunge serampas, sak rampunge ora kok nyelon-nyelon tengah ngene iki. kowe senengamu? Seneng aku ya sing gambyongan kaya serampat. Aku ndek senengan dhewe, endang-endutan. Endang-endutan. Dangdutan dasmu. Wow ya, maksudnya urut gentenan ngono lho. Kowe urut gentenan ya. Ya. Aku ki yo jenenge dulur lanang kang gareng awakmu saya entek ya tak urut. Dadi gentenan. Ngapunten Yu Cangik nyambut cempolone. Kagem napa? Nggih methek ndase Bagong iki lho. Kowe ki Maksudnya urut ki gentenan. lah ya urut genten kowe genten mijeti aku. Tak urut dhisik. Omong karo iki kok wah ngelem. Maksudnya iso gilir gumanti. Gilir gumanti. Apane? Ya lagune tembange kuwi gilir gumanti. Mbok kowe nyanyi sik, kowe nyanyi sik. Ora sak rampunge. Sak rampung urung bar iki urung bar iki jek suwi lagone jek suwi. Rene. Nyedak. Oh, abape iso kotak-kotak. Wingi nyapa to Kang? Nyapa iso nesu ki nyapa? Bengi iki awake dhewe nonton wayang sing kondang kalau kok sing rame kaya ngene kok. Hawamu kok kudu nesu jare Ora nyapa? kok kudu nesu. Iki nderekke panjenengane Mas Cahyo dalang kondang kaluka mongko saatase derajatku karo derajatmu iki mung sak MC elektron. Sak MC estu Yu Cange. Mboten napa-napa yen Aja teng panggung kaya ngeten iki sami kemawon. Ya mboten kaya sami. Ingkang Bageng Kang Gareng matur nuwun dumateng pepundhene sing mbau reksa dusun kene. Lah anu Jim. Kok jin to? Lah Iki tembungku sing bau reksa sing kok. nimbali awake dhewe jenengan lan sedherek kan lumantar Mbah Mudin. Mbah Mudin. Niki Mbah Mudin matur suwun saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah kok gak jawab to, Mbah? Ya. Balik wis tak salami terus lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbah Lurah. Ya Allah. Duwe lurah gantenge kaya ngene. Lurah kondang kalau kok sak Madiun sak Jawa Timur. Kok iso roh iki. Lho, nek trimo bangun desa kecil. Ya. Nek trimo ngundang wayang sak gagarakan komplit sak pelawae ora narik lingkungan. Lho, tepuk tangan kangge Mbak Lurahe. Tepuk tangan. Pak Alek. Pak Alek jan luar biasa. Duwe gawe ya ngono. Piye? Wong-wong ditekane ora nampa sumbangan, ora nampa buan. Kene ra Mbah Lurah kene ora enek. Lho. Gitu Mbah. Moga-moga Mbah Lurah sehat seger waras. Sehat seger waras. Genten rindungane masyarakat. Nggih. Menika dalam rangka bersih dusun wonten ing Wates mriki, kinten-kinten Mas Gareng badhe urun donga menapa lan kepripun tumrapipun warga masyarakat. Dungane napa to Yu Cange? Syukur. Dungane napa? Nggih, men iso diparingi tentrem, sehat, Kaya aku rezekine kathah. mangdungane Mbah Lurah. Dungane piantun enten atusan lho. Sak meten mbane aku ndungakne awakku dhewe ora tau kabul lho. Contoh ngene lho. Piye to? Contoh piye? Contoh. Mangan tales paribasane diwadahi klaras. Ya. Muga-muga dulur sawates seger waras. Amin Allahumma. Amin. Nah, genten kowe. Mangan tales. Wis Neng gak apa, iso, kowe, wis Ken? gak urusanmu to, kuwi urusanmu. Gong, Kuwi iwak bahanku ana to, Gong? dhewe. Mpahanku dhewe. Ndang to, Gong? Nggodhok tales dilawi bothoke teri. Muga-muga wong sak wates akeh rezeki. Amin Allahumma.
Nah, menak ta yo genten. Yo. Gareng kok ngah-ngoh iki kaya. Yo. Tak jawab. Bayarane akeh dhewe iki. Alon-alon. Kene iki kokan gaplek sego ngene lho. Sing aku kok utek kok dodel ra kaprah. Campuran grepet. Sego gaplek jan wae. Campuran gere petek pisan. Gere petek mbahmu ki. Iwak ndase loro. Ayo Pak Mudin banget kok modal 70 juta kok gareng dikek gere petek ini ra Mudin Mukarnan ora enek. Aja karepmu dhewe dongakno sing apik. Yo. Engke mangan tales to? Ya. Yo. Mangan tales. Ya. Neng pinggir sumur. Alah yo ora enek. Wong sumure receh kabeh kok mangan talas nang pinggir sumur enek. Mosok gak enek? Mangan talas iki paling ora nang meja lungguh kaya balurang ngene genah mangan talas. Oh. Sing genah. Oke, yo akeh aku pari aku akeh. Ayo ndang. Rasa kuatir. Iso apa ora? Iso. Kaya Mangan tales neng tengah kali. alah klelep banjir, kaline banjir. Kok rumahsamu ukara sing mung enak. Iki kok klewer. Contone kaya Mas Cahyo kan ulang tahun yang ke-15. Heeh. Dongane. Lah, Pripun? dongane mangan boto. Lah. Ning sor cagak. Mangan botot cangkeme gak rampal loh. Iki parian sok, parian. Gawe parian iki sing umum, sing bloko, sing lumrahe ngono kok mangan boto. Mangan boto ning isor cagak. Muga-muga Mas Cahyo rezekine saya sumanak, saya kathah, alhamdulillah mugi saya kepenak. Oh. Keten Amin, ya Rabbal kowe dongane Alamin. Mbak Esi bagiamu. Ya tetep mangan boto ya. Wis bebas. Mangan boto Wis neng ora iso kentekan ukara nek iki kok iso bingung. Sik tak mikir. Mangan boto cacahe 5. Oke men blowok ta kaya. Bener. Mas Cahyo muga-muga keluargane sentosa. Amin, amin jan. Iso aku sesuk iso nek saya Iso. bengi sesuk iso Mas. Sing penting donga Santai. dinonga Kang Gareng bengi iki oleh penghormatan saking dulur-dulur Wates. Wates dusune Bonagung desane Mejayan kecamatane Caruban wilayahe. Wah. Kondang Kaloka lagi menune ciri khas kuliner Madiun nasi pecel. Lah, pecel. sego pecel lawe peyek. Terus Muga-muga wong sak sida wong sak Wates ora mangkel atine terus seger waras teko tuwek. Lah. Amin. kok pinter Genten kowe iki mau enek neh. apa neh? Ayo, gendenge kan kemang apa pernah? Sing Panas pelaku. kuwi nggih wong Madiun yo. Lah iki wong ndi? Magetan. Senene wong Magetan to aku. Nglayah. Ora anu pokoke wis nggih Madiun Magetan wong Ya. cara aku ndukung pilkada niki sing tak dukung ya Magetan kene ya ora dipercaya. Ora apa-apa, sing penting seneng. Sing penting dongane kabeh alhamdulillah dongane wong sak masyarakat mriki leh bersih desa, bersih kololan bendune, kantong nang Rahayu Widodo, subur makmur, sarwi tinandur gemarimpah, loh jinawi, Amin. toto tetem Turaharjo. Dadi kaya mangan tales karo uyah. Nah, warga genah iki. Wates muga-muga uripe berkah. Amin. Iso aku kok iso aku. Wis genah niki. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, kula padosne kanca nggih Mas nggih. Nggih, Lho. matur suwun to Mas. Oke. Cocok niki. Kali guyon kali nembang. Oke. Mbak Diajeng Chandra Mulya ya Mbak. Ha iki. Iki genah ki asli wedok iki. Nggih. Aku tanggapan bendina werbanci ya, maksud nyawang ini mana Padang mripate. Kula kuwapok Mas Cahyo. Napa? Jan. Teng Kediri niku penyanyi teng elektron kan Banci danten to. Nggih. Lah enten sing nyumbang lagu sitok perawan kaya Banci. Nggih. Ya anggitku kemendel tak guyoni dadi tak demek susun tak uyek ngono. Lho bake wedok asli. Oh, karemu Aku dhewe. mlebu metu ki iso muale metu tegalan kono timbangan dicegat wong akeh. Pangapunten. Bake asli. Diajeng paring asma sinten? Nyuwun lah kok pangapunten iki kenging napa lho Mas? Syukur. Luputku iki. akeh. Loh, lah awak dhewe iki lagi ketemu. Kok awakku dhewe to, kan Lah, apa? ndas. Oh iya, sak ndase. Paring asma sinten Wong Ayu? Nggih, dipun tepangaken nami kula Diajeng Chandra Mulya. Oh, Condro wis ngarani mulya uripe jan penak. Wah, jan reng. Nun, Niki nek nyondro paribasane kaya pipine kaya duren. kaya Loh, kok koyo duren lah ringih-ringih Mas. Bathuke kaya semangka disigar. Lambene kaya anggur. Ya, jan untune kaya timun. Kini arep blonjo buah langsung delok raine. Hei! Suarane kok
Ya ora kok ya. Lah delokan ta iso muntur-muntur kaya ngene kaya. Nek aku nek iki penting nyondroku kayunen, ngene wis rampung. Kok Kayunen. Kok kayunen. Lah aku ndelok bojoku elek kok. Kayunen ki atos. Mosok bojomu elek, Mas? Elek, Mak. Elek, Mbak, elek. Oh, iso mak ya apa makmu aku? Syukur kowe. Oh, sapa? Wong kok kleru wae kaya. Sing apik. Wis Wong ngeraek-ngeraekno Mas Ayo. sinden. Aku wis mbok raek-raekno malah mbok celuk emak. Ora ya iku mau sing muni kok. Syukur. Pateni mawon, Mbak, pejai mawon. Lho, Gong. nggih. Gak apa-apa iki tak. Menika menek kencing manis mun mboten patek kanggo pejai mawon. Gong kencing manis wis mari. Mosok? Heeh, dek mben cuman gejala stroke. Wis mari karek stroke tok sing urung. Lah niki men adil. Nggih. Niki Mbak Diajeng ben nembang caping gunung sak bawane. Wah. Dijenglengne sing jengleng jenengan gentenan. Sik Mak Cange. Pripun? Kula tak Den Modin. Nyapa to? Kanan. Nge jamune cek nggawa apa ora? Ayo mau jenggleng wong ayu e. Dadi aku dijamui lho. Ayo wong tuwa ki angel arek. Iki wong loro nek Dadi siji. perlu jamu. Oh, aku Bagianmu dijamu. ngarep pemburi. Hah? Ngarep pemburi. Ngarep pemburi. Ya nek aku ya ben sopan ya kongguri. Oh, kongguri. Kongguri. Aku ngarep. Kowe ngerti? Gak ketun. Gini we aku kok milih guri. Nyapa? Lho, bener siji gelungan. Waduh. Nah, kuwi guri. Tapi lah nek diwalik nah, Gendungan. Wajah. Wajah. Oh, ayu banget. Angguri. Geger. Ketoke anu aja diwalik. Lha nyapa? Rasah diwalik, kobong diwalik Dek. Karemu dhewe. Sing jengleng sinten riyen? Mas Bagong napa garek? Niku lho sing sing rasa niku sing Iso rasa. padha wae iki. Ya. Mbak Diajeng, monggo Mbak Diajeng. Saben bengi nyawa Asem. Bagong tenagane rasa tenan mak jeleng. Piye Dik diceklek karo Bagong piye rasane? Heeh, iki mau ya wis rada krasa, Mas. Krasa. Engko meneh ya. Engko hati-hati karo sisi tok iki. Piye Soale kok? kena kencing manis. Oke. Warna tisu basah sik. Wong tuwa ki sing penting gliyak-gliyak ning kaceke betah. Lho. Gliyak-gliyak ning betah. Yo ndang mapan. Sampeyan ki tak kon jenggleng kok malah mudhun-mudhun. Pemanasan. Oh, pemanasan sih. Oh, ngono. Oke. Oh, alep saka ngisor terus mendhuwur ngono. Pemanasan. Piye nama macan? Nggih. Balake. Mong karo janur kuning. Syukur. Piye nduk rasane piye nduk? Rasane piye? Sampeyan mau nyapa to? Mas tak kok Piye, jenggleng piye? kok malah kruntel-kruntel ning kono iki lho. Piye? Iki wis pol. Won mak jelek Iki mau jenggleng. jenggleng. Rasa peranduk. Ora krasa blas. Karo dek Kang Bagong piye rasane? Lho, penak jenengan nih, Kang. Jelas kadoan, kan beda jalur. Beda jalur. Oke, iki genahe tak warai anu gini. sekongkol karo tukang Iya, ya ora iso. Ora toh, apa-apa anu, iki ora. sik pemanasan iki sik. Kita kan biasa pemanasan. sama-sama kenal, oke? Oke. Siap mikir. Wong model kaya ngene kok ya. Kembang wae weton gunung
rasane piye? Pas tenan. Iki kita jodoh. Pengen Jodoh. pengen jek kuat. Aku warai. Alah. Sing penting tarik napas 3 kali, tahan 3 menit, 4 menit. Bongko. Tahan napas kesuwen. Kaya persiapan. Persiapan sik kene nyedak kene meneh. Wong kerek. Kerek ngenteni wayah kok engkel. Mau wis pemanasan ya, Mas. Yo. Iki kudu dipasno lho ya. Wis to tak elosne. Tenan. Lek sing ngendang. Lek sapa? Jenenge ngendang. Pak Eko. Ah, Pak Eko jatahe piye to? rokok Surya sak bungkus. Tenan lho ya. Jeleng, los pokoke. Rokokmu ki ndi? Leng wani mudin ki apa? Gru. Lah arep ngweni Surya ki tekor to wis kok. Yo mengko Wong ki diweni guru nang hadiah kok diweni Surya. mengko njaluk bojone Mudin. Ah bojone Mudin iblis tenan. Ya ora to. Awang bintang tamu lho. Lah kok biasane liyane yoga kuwi lho. Yoga kuwi Surya. Lah mesti gareng kaya gru. Aduh, 70 juta gru. Aduh. Ya, nah. Masa. Ki Mudin mesti muntap iki. As. Yuk. Sing hati-hati yo. Yo, wani ora we? Sing mbok jengreng ki sapa? Wani ora? Lah kok iso Lho ngadeg kok ning iso tekan kene iki? pesinden liyane ki rumah saya. Turahan tenaga. Turahan tenaga. Wong sito aku dolempo kok turahan tenaga. Turahan tenaga lar rono. Lho bojone Cahya. Ya ora wani. Jajal wani sing siji ki. Aja ngono kuwi lho, Mas. Ndelok Pak Suryane karismane luar biasa. Engko ndak golek kolor. Ora apa. Saiki sungkem Ora sik karo Bu apa-apa. Kesi. Yo nek bar tak jenglengne terus gak seneng karo aku lah nek terus seneng. Oh. Oh Mbak Kesi Apa? mau wis ngendikan. Pokok ning panggung kaya Mas Cahyo ki teke umum. Nah. Estu to yucane ngoten Ngoten to. tak rungokne. Nggih. Teke umum. Gareng ya sami. Minggir. Menenge to. Piye? Kowe iki ya teke umum. Ah. Ning ndur tak tulis WC. Minggir, kan umum to. Mama, Es, genane pecok mi berdas. arep dipecok ora masalah. Sing penting iso viral karo Mbak Kesi. Pripun Mama? Ketingale kalih Mas Cahyo niku ben sasi blonjone kirah napa mboten? Ampun to Mas. Pecok mawon Mas. Pecok mawon Mas menika mun Nyuwun sepuh. sewu Mas Gareng. Nun. Pak Cahyo Kuntadi menika salah sawijining bapak utawi kepala rumah tangga yang sangat bertanggung jawab terhadap keluarga. Ngeten iki Pak Cahyo Kuntadi bibar ndalang nggih, mboten nate nampi arta sepeser pun. Sedaya arta hasil tanggapan langsung mlebet teng rekening kula, teng tangan kula. Padha karo Mas Gareng ya ngono. Boleh, Mas Gareng. Tanggung jawab putrane kabeh diseragami kok. Napa nggih? Heeh. Estu to Mas? Heeh, udo kabeh. Anakku iki ngemis kuwi. Mangkane kaya. Lah nek pun tanggung jawab nggih. Wah, gak wani ta? Pancen donga kula ki wong kakung ki kaya ngopo kuwi kudu tanggung Oh, jawab. bagamu rokok grower kenyang Mbak Kesi ku karemu dhewe. Ayo Ora aneh-aneh. Mbok menawa wajar kendel kok. Nrimo dipasrah iki ya ayo digarap wong loro. Jenengan ki aja nggodha Bu Kesi. Ngopo? Engko jenengan dosa lho, Mas. Dosa ki manggone ngendi? Saiki sampean kudu njaluk ngapura karo Bu Kesi. Sungkem sik karo Bu Kesi. Oke deh karo Mang- Kesi to. Mang idoni, Bu. Kok iso? Ya aja to nok ngawur. Awakku ki kaya ceret ngono kok didoni. Kaya Ya nah. Lah iya apa ora? Tutup. iya. Yo. Panas.
sik. Parikan pimpin saka Mbak Lia, magepokan karo dusun Wates mriki mangdongake sing apik. Nano. Teles kebes, Teles kebes, kecemplung sumur, belum sumur. warga wates, mugi tambah makmur. Allahumma amin. Makasih Bu Kesi. Yo. Nandur tales, Nandur tales. bar kuwi mepe gabah. Genah iki kuli nek iki. Wong sregep kok ya bene to. Mugi-mugi sedaya warga Wates pinaringan gesang ingkang berkah lan barokah. Allahumma amin. Ya Winong, ya Nong. Aku ngrantes. Tak nemen sing wis mbok wis. Mikir sapa to, Nduk? Lah kula Mas. Alah. Ditinggal. Grantes, ada penampungan. Iya. Aku ngrantes terus piye? Sopo kan sing gelem ditampung? Aku ngrantes. Terus disio-sio. Mbok tak openane to, Nduk. Neng medun gak sampe, Nduk. Warga Wates mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma amin. Lintang ya, Tang. Ayo, Lintang Sularso. Ampun to, Pak. Jenenge apik. Ayo. Senengan. Ayo. Ayo. Karo lirik. Aku ngenes. Wah, kok ngenes Kok ngenes kabeh to yusange? Piye kok ngenes? Aku ngenes. Lah ngopo terus? Disir Mas Larso. Adalah. Kan dibocahe ke? Sok. Terus? Masyarakat Wates mugi panjang yuswa. Ya. Allahumma amin. Umi Hafifah. Ya. Toko luas, Toko luas. Kulino blonjo saiki modele. Pengen shopping. toko luas, Duar. toko luas. Dek tono aku ben Karo ngeling-eling lafate istighosa. Mboten. Suwi men. Sik. Toko luas. Ning jerone wong-wong akeh reja. Masih ya we, ayo. Mugi-mugi sedaya warga Wates pinaringan raharja. Allahumma amin. Amin. Los dhewe iki. Kaya dioyak ae. Ayo nak awakmu nak. Ayo. Iwak pari. Iwak pari lho rada beda iki. Ayo iki. Disambel karo bayem. Sambel karo bayem. Warga Wates mriki Nah. mugi tansah ayem tentrem. Ya. Allahumma amin. Bocah kulino masak mulo ya apal karo iwak pari barang. Ayo. Ya saiki dagelane ngadeg kabeh. Iki jane wis ngadeg to, Nduk. Lho, Iki wis ngadeg. lah ya kok penak men dagelan kok linggo. Ya anggitku ya nyelai swara ben kepenak kok ya. Lah ya iki anu para, parian para. Parian. Lah ya ndak. Bagong wis sing uteke encer. Kok iso teke enter mangsamu? Undan deres. Dan deres. Wayah mangsa ketiga. Wong sak Wates mugi tambah putra.
Putra. Sik. Lah anake wis akeh tambahne mesakne no malah. Anakan Bang, Mas. Hei, kowe malah so nemen. Pokoke. Nggih. Oh, tak ya biasa wae masa ketika dayo akeh ku ya biasa golek utangan sur kaya. Lah ketok ya arep mbok uruni to. Ora apa-apa selawe. Genteng Gareng. dirimu. Ya, gareng. Lah, kudu iso. Tabrak bres. Ku apa? Kok elek men bahasamu. Golek selamat bersih desa iki tau tabrak bres. Tabrak bres kuwi kaya pamane wong mlaku Kuwi tabrakan. kecelakaan. Wong mlaku padha Lho wong mlaku. dongane jong tabrakan mangke ora ben apa. selamat kok liyane kuwi. Ora iso apal aku mung kuwi tok kok. Serikis. Kere. Tabrak bres. Wanci wengi. Lah dalah iki genah. Warga wates murah rejeki. Allahumma amin. Ya nak. Panas sudan aling-aling caping guna Jatim. Awas. Natian wadan sareta Ora suling ngetan kali mulon masuk langkang kaping gunung pundut manis kaya apa enggak mane banyu baneng dek jutan Jora kelingan anak keturutan sing digat
kedap. Jalan. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Pak Kajimbing sungkem kula kunjuk. Alhamdulillah menika wonten surprise saking warga masyarakat ing Wates dipun wakili kalian Pak Lurah. Nggih. Monggo Pak Lurah ngasta mik rumiyin Pak dicaosi mik ben paring dawuh dhisik. Ya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Bapak Kajimbing ingkang wedal dalu punika nyempataken wedal ngrawuhi pagelaran pinggit wonten ing dalu punika. Kawula atas nami warga masyarakat Dusun Wates khususipun umumipun Desa Kebon Agung Kecamatan Jayat ngaturaken selamat ulang tahun panjenenganipun Bapak Kajimbing. Mugi-mugi panjenenganipun dipun paringi seger kabagassarasan saha kasuksesan Amin. dateng wingkingipun. Amin. Mekaten sepindah malih matur gungi panuwun rawuhipun dumateng Bapak Kajimbing wonten ing dalu punika. Wusana wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo. Monggo. Kami ucapkan selamat ulang umur, kita akan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Nggih. Hop, yo jamrut ulang tahun untuk Bapak Kajimbing Pak Ahmad Dawami nggih. Yuswa ingkang kaping 47. Papat pitu dijumlah 11 muga-muga tambah welase marang warga masyarakat ing Madiun. Monggo, yo. Hari yang kau tunggu Bertambah 1 tahun usiamu yang ku beri ku beri bukan jambak cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya beli atau nggak mau, biar pun bikin keinginanmu daripadamu doa sulit hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua kata dan cita-citamu. Selamat ulang tahun yang ke-47 Pak Jimbing. Terima kasih. Luar biasa. Sehat selalu nggih Pak, panjang Sehat yuswa selalu. barokah. Pak Jimbing. Selalu Pak Bupati. Jan. Panggareng mirsani panjenenganipun muga-muga panjang umur sehat selalu. Pak Piantun Mbing niku. ngersakaken paring dawuh Pak Mbing. Oh, injih, Monggo, Bre. Mboten. Oh nggih pun, sembanuwun. Loh, Pancen ngaten niku yo canggih. monggo lho Pak Mbing. Piantun niku nek ditresnani kawula nek kuatah sak Madiun sampai hari ulang tahunnya panjenengan Pak Mbing mawon pirsa. Ah nggih. Napa melih panjenenganipun Pak Alek, Pak Lurah niku sangat memperhatikan sekali. Nggih, nggih. Dan luar biasa. Sembah nuwun rawuhipun katresnanipun dumateng sedaya para warga masyarakat ing Wates Kebon Agung mriki. Ya, leres. Tetap terjalin silaturahim yang sangat baik dan menjadikan warga masyarakat mriki tetap guyub rukun kompak kondusif. Amin. Amin Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Nduk, Winong Nawangsih coba kaya apa? Waduh. Ya, nggih. Pripun? Nggih.
Bocah iki genjaran ning biasane lak ninggal katresnan gatile wong, Nduk. Waduh, wah, warang ngono Jaranan niku Teo. enten sing saged jaranane saged. Wonten. Komplit. Komplit ki anu kok Tulungagung asline kok. Wah, asli Tulungagung. Ah, monggo kula tak mirsani. Pak, Dene. Anu- minggir. nggone kirang jembar. Oh, nggih. Ayo ngisor. Nyuwun sewu Bu, kula njaluk kacange, Bu. Oh, malah dremes. Yang pertama dangdut, kedua jaranke. Ayo, coba ya apa? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya. Monggo langsung kemawon, Cal. Dados. Sukses untuk seluruh warga masyarakat Wates Tulungagung. Barokah guyub rukun sedayanipun. Hei. Awas. Ayo no.
kasih. Jan apik. Kang Gareng. Kowe gak mundak kir. Wah, kena pecut ora? Itu yo cangek kok nganti kami tenggengen. Wah, rene. Komplit niki. Ciri khas Tulungagungan. Tulungagungan. Ngulon sithik Ponorogo. Sing nganti ku rada gak penak ki lah nyolahne pecut. Pecut kuwi. Ya isa mandiman. Jejer kok kudu-kudu ki kok kena bathukku wae. Ketoke saking nginting karo aku. Ora apa-apa. Pancen ya kudu leluasa ngene gerak ngoten niku. Niku nggih kasanah budaya tinggalane para luhur sing awake dhewe kudu ngopeni. Leres betul sekali. Ya jange ugi Madiun menika nggadahi tradisi. Napa? Tradisi apa le? Menika mumpung Bapak Ajimbing ten mriki, menika rikala semanten Madiun menika nggadahi tabuhan dongkrek. Oh nggih. Dongkrek. Lagu sing dibawane nggih kala wau Madiun Jakarta. Nggih. Pripun Pak Jimbing? Diunggahne mlen apa mboten? Lah, kelangenan menika kagunganipun Mbak Jimbing. Nggih. Menika saged dipun ambali melih. Nggih. Wong klangenanipun Pak Kajimbing kula nggih sampun hafal mboten namung Madiun Jakarta, wonten Garuda Pancasila wau sampun katur. Wonten ugi salah satu klangenanipun beliau adalah ali-ali. Oh, kena ditengeri. Ojo cangek malah luwe apal. Luwe apal. Kulino ning hari jadi awakmu lek rong tau. Ya kula namung sambatan balik-balik. Nggih, guyon. Mila monggo wiwit saking Mbak Lia dikumpliti, Mbak. Langgam ali-ali konjo dumateng Pak Kajimbing sehat selalu panjang yuswa lan tansah barokah. Amin. Langgamipun. Nggih, mangke nglerek-nglerek. Ayo men kuplet. Wah. Lajeng anu nipun napa langgamipun nggih. Ngagem ali-aliku pamrih Lah menika wonten dawuh saking pepunden kula Pak Kajimbing. Kula wau nembe dugi saking Jombang. Nggih, nggih. PWNU Jatim ndek wingi undangan pengurus PWNU. Nggih. Dinten menika saged rawuh wonten ing mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Nggih.
kanthi dawuh mugi jenengan pinaringan selamat dateng Gus Kikin utawi Kiai Haji Abdul Hakim Mahfud terpilih dados ketua ing Jawa Timur. Oh nggih. Mugi-mugi tambah amanah. Amin ya rabbal alamin. Yo lerek meneh, yo nang entekno nduk. Pilihanku mripat biru pamriye merek sulistya ingkang waranti yen manisi atiku besuke reksanono Matur sembah nuwun. Katresnanipun Pak Ahmad Dawami dumateng kula sak kanca Madangkara. Ya mugi-mugi tambah barokah nggih sembah nuwun. Nggih. Katuran pinarak ingkang prayogi lelenggan ingkang merdika kula tak mbacutne gelaring cerita nggih Mas Gareng Mas Bagong. Nggih, sembah nuwun matur. Mangke pinanggih malih gara-gara. Nggih, sendika. Ya.